Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baiti ajma'in, thumma ila hadratin muallifi hadzal kitab, thumma ila hadrati arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhana masyayikhina wa jami'il qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya arhamar rahimin. Qala al-muallifu wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul mawaqiti utawi iki kubab mertelake pira-pira wektu. Al maktubatu utawi pira-pira salat kang den fardhoake iku khamsun ana 5. Rupane az-zuhru siji salat zuhur, wa awal waqtiha utawi awale wektu zuhur iku idza jalat nalikane wis lingsir apa syamsu srengenge, wa akhiruhu utawi akhir waqtiha iku masyiru dhilli kulli syai'in dadine ayang-ayange saben-saben swiji iku mislahu padane kulli syai'in siwa dhilli zawali saliyane ayang-ayange lingsire srengenge. Dados salat ingkang dipun fardhoaken dening Allah Subhanahu wa taala sedinten sedalu niku jumlahipun wonten gangsal. Ingkang pertama inggih menika arupi salat zuhur. Dene permulaanipun waktu salat zuhur inggih menika mulai lingsire srengenge. Jadi srengenge nah waktu bedhug niku teng nginggil pas, ibaratnya seumpamane cagak ditekaken niku mbedereng boten enten ayang-ayange. Lah waktu zuhur mulai niku nak pun cagak niku enten ayang-ayange sithik, berarti lingsir kedhit. Dadi srengenge pun ngarah ngilan kedhit. Dene akhiripun waktu salat zuhur niku menawi ayang-ayange cagak niku sampun padha kalih cagakipun panjangipun. Menawi sampun padha niku waktunipun salat zuhur berakhir sampun telas. Kemudian waktu zuhur, salat waktu zuhur niku enten namine waktu fadilah. Waktu fadilahipun salat zuhur inggih menika diperkirakan menawi sampun manjing salat zuhur kemudian cekat-cekat wudu, kemudian setelah wudu tata-tata persiapan, kemudian nunggu azan, nunggu iqamat, terus diperkiraake salat kira-kira suwene 5 rakaat. Suwene salate mboten suwe-suwe nemen, mboten cepet-cepet nemen. Terus nglakoni salat zuhur niku termasuk wekdalipun waktu fadilah, waktu sing utama kanggo nglampahi salat zuhur. Ingkang kaping kalih inggih menika waktu ikhtiar. Waktu ikhtiar niku mulaiipun inggih menika saksampunipun waktu fadilah, waktu utama kanggo nglakoni salat zuhur. Jadi waktu utama niku manjing zuhur langsung cekat-cekat persiapan salat, kemudian wudu, tata-tata, kemudian nglakoni salat kira-kira 5 rakaat.
sasampunipun niku terus ngenteni adzan iqamat, kemudian langsung adzan, kemudian disusul habis waktu fadilahnya, kemudian disusul dengan waktu ikhtiar. Waktu ikhtiar itu waktu longgar. Jadi ini pun sampunipun waktu fadilah masuk waktu ikhtiar, sampai jangan sampai mepet waktu ini. Waktu akhir niku nampun waktu ikhtiar, waktu longgar kangge nglakoni salat. Kemudian yang selanjutnya adalah waktu jawaz bila karohah. Inggih menika waktu oleh nglakoni salat zuhur tanpa hukum makruh. Waktunipun inggih menika mulai awal waktu sampai akhir waktu. Jadi di sampai napa namanya, sampai waktu habisnya waktu sholat zuhur niku termasuk waktu jawaz tanpa dihukumi makruh. Kemudian yang selanjutnya adalah waktu haram. Waktu haram nglakoni sholat zuhur. Jadi waktu niku tidak cukup untuk melakukan sholat. Jadi seumpamane di akhir waktu sholat zuhur wonten ing waktu sholat zuhur hanya 1 rakaat, kemudian yang 3 rakaat sudah keluar dari waktu sholat zuhur, niku termasuk waktu haram sholat. Kemudian selanjutnya adalah waktu darurat. Waktu darurat kangge sholat zuhur inggih menika waktu haram, waktu tak cukup untuk waktu darurat. Contohnya inggih menika kados dene perempuan haid, perempuan nifas, orang gila niku termasuk darurat. Jadi darurat tidak boleh melakukan sholat. Kemudian yang terakhir adalah waktu udzur. Waktu udzur tidak melakukan sholat, tidak boleh melakukan sholat zuhur tadi karena ada udzur. Udzurnya karena sholat zuhurnya dijamak dengan sholat asar, maka dia udzur tidak bisa melakukan sholat zuhur pada waktunya karena dijamak dengan sholat asar, alias sholat zuhurnya dilakukan di waktu sholat asar. Wa asru lan nomor sholat asar, fa awwaluhu mongko utawi awale sholat asar iku akhirul zuhri, akhire sholat zuhur. Wa akhiruhu utawi akhire sholat asar iku al-ghurubu surupe srengenge. Lakin idza syara tetapi nalikane dadi apa dillu kulli syai'in ayang-ayange saben-saben swiji kumislau rong padane syai'in kharaja mongko metu apa waktu ikhtiar wa baqiyalan isih tetep apa al-jawazu waktu jawaz. Dados waktu asar permulaanipun awitipun inggih menika mulai akhiripun sholat zuhur. Jadi sholat zuhur telas niku terus masuk wonten ing waktu sholat asar. Dene akhiripun sholat asar inggih menika menawi srengenge sampun surup ambles mboten ketinggal, niku termasuk akhiripun waktu asaripun sampun telas. Kemudian lakin idza syara fil kulli syai'in mithlaihi. Kemudian apabila ayang-ayange srengenge waktu asar niku saupami enten cagak semeter dhuwure, kemudian ayang-ayange pun enten 2 meter. Cagake semeter, ayang-ayange pun 2 meter, maka waktu ikhtiar niku sampun telas. Sing tasih inggih menika waktu jawaz, waktu oleh nglakoni salat zuhur. Kemudian salat asar
waktunipun inggih macam-macam. Enten ingkang waktu fadilah, waktu utama kanggo nglakoni salat asar. Inggih wonten salat fadilahipun salat asar sampun telas, kemudian masuk pada waktu ikhtiar. Kemudian enten waktu jawaz bila karahatin, waktu jawaz tapi boten makruh. Enten sing waktu jawaz tapi hukumipun makruh. Enten sing waktu haram, enten sing waktu darurat, ugi wonten ingkang waktu uzur. Wal maghribu utawi salat maghrib, wal maghribu lan nomor 3 salat maghrib. Wa awwaluhu utawi awal maghrib iku takamul ghurubi, dadi sampurnane surup. Sumayam tadu nuli dadi dawa apa maghrib bi qadri wudhu'in kelawan kira-kirane wudhu, wa satri auratin lan nutupi aurat, wa adzanin lan adzan, wa iqamatin lan iqamat, wa khamsi rakaatin lan 5 pira-pira rakaat mutawasitatin kang mejana kang sedengan. Fa in akhara mungkalamun ngakhirake sapa man ad-dukhula ing mancing fiya ing dalam salat an hadzal qadri saking ikilah kira-kira asa mengko duraka sapa man wa ya utawi maghrib iku qadhaun dadi salat qadha. Wa inda khala lamun mlabu sapa man fi ing dalam maghrib falahu mengko iku tetep kadiman istidamatuha utawi nglanggengake salat ila huyubati syafaqi tumeka maring surupe mega al-ahmari kang abang. Dados selanjutipun ingkang nomor 3 inggih menika salat maghrib. Permulaanipun salat maghrib inggih menika dimulai awit saking sempurnane surupe srengenge, ambles ical srengenge niku masuk waktu maghrib. Lah waktu maghrib niki saged dados panjang kira-kira waktune namung kangge wudu, nutupi aurat, kemudian nunggu adzan kalian iqamat, kemudian melakukan sholat 5 rakaat. 5 rakaate mboten dawa nemen, nggih mboten cendhek nemen sedengan. Niku menurut kaul qadim, nggih kaul qadim. Ranten Imam Syafi'i niki kaulipun enten ingkang kaul qadim, kaul sing diucapke Imam Syafi'i waktu riyen. Enten sing kaul ucapanipun Kanjeng Imam Syafi'i ingkang dipun ucap dawuhaken wingking anyar. Lah kaul qadim kalian kaul jadid niku ingkang dipergunakan adalah kaul jadid. Lah niki termasuk waktu kira-kira qadri wudhu'in wa satri auratin. Waktune salat maghrib niku namung kira-kira cukup damel wudhu, damel nutupi aurat, nunggu adzan, nunggu iqamat, kira-kira kanggo nglakoni 5 rakaat sing sedengan suwene niku sampun telas waktunipun salat maghrib. Niki menurut kaul jadid niki. Kaulipun Imam Syafi'i ingkang anyar. Menawi kaulipun Imam Syafi'i ingkang qadim niku waktunipun mulai surupe srengenge ngantos surupipun mega ingkang abrit. Menawi meganipun sampun abrit ical niku waktunipun salat maghrib sampun telas. Niki menurut kaul qadim. Kalau kaul jadid niku termasuk namung sekedap namung cukup damel wudu, nutupi aurat, nunggu adzan, nunggu iqamat, kira-kira kanggo nglakoni 5 rakaat salat singkang sedengan sampun rampung. Niki waktunipun salat maghrib sampun telas. Kalau sudah selesai itu kemudian agak nglakoni salat maghrib, maka salat maghribnya dihitung qadha. Maka di sini
yang didhawuhkan wonten ing Anwarul Masalik niki termasuk menggunakan dawuhipun Imam Syafi'i ingkang menggunakan kaul jadid. Maka waktunipun namung sekedap tok. Nggih, enten sing gunake waktu maghrib didhawuhake mulai surupe srengenge sampai surupe mega sing abang niku kaul qadim. Lan kaul jadid namung cekap damel wudu, nutupi aurat, nunggu adzan, nunggu iqamat, setelah itu kira-kira kanggo nglakoni 5 rakaat ingkang sedengan. Lah kita sebagai orang awam tinggal mengikuti kaul jadid napa kaul ingkang qadim. Sami-sami dawuhipun Imam Syafi'i. Hadis ini ayat Al-Qur'an menunjukkan hukum enten sing kaul nasakh, kaul mansuh. Jadi kaul nasakh mansuh ingkang digunakake inggih menika dawuhipun Al-Qur'an ingkang an-nasakh, al-mansuh ditinggalaken. Wal isya'u lan nomor 4 salat isya. Wa awwaluhu utawi awale waktu isya iku wujubatus syafaqi. Surupe mega al-ahmari kang abang. Wa akhiruhu utawi akhire salat isya iku al-fajrus shadiqu, fajar kang temen. Lakin idza madza tetapi nalikane wis kliwat apa thuluthul laili sapertene wengi kharaja mengko metu apa waktu ikhtiyari waktu ikhtiar wa baqiyalan isih tetep apa al jawazu waktu jawaz. Jadi ingkang nomor sekawan inggih menika salat isya. Awalipun salat isya niku dipun mulai awit ilangipun mega abang. Mega ingkang abrit teng langit sebelah kilan niku menawi sampun ical, sembrotipun matahari sampun ical niku sampun masuk salat isya. Dene akhiripun salat isya inggih menika munculipun fajar shadiq. Fajar niku enten kalih, enten fajar kadzib, enten fajar shadiq. Fajar kadzib niku fajaripun setan, iblis. Menawi fajar shadiq niku fajar ingkang temen, biasanipun ingkang leres, ingkang bener. Lah fajar shadiq niku biasanipun peteng terus padang, berpadang terus peteng malih, berpeteng terus ngancik padang malih, naminipun fajar shadiq. Lagi idza madza thuluthul laili kharaja waqtul ikhtiyar. Dados waktunipun salat isya. Salat isya niku enten nggih enten waktu fadilah, waktu sing utama kanggo nglakoni salat isya. Enten waktu ikhtiar, wonten waktu jawaz bila karahatin, oleh tanpa hukum makruh. Enten sing jawaz bi karahatin, oleh nglakoni salat isya tapi hukumipun makruh. Enten sing haram, waktu haram nglakoni salat isya, enten sing waktu darurat, enten waktu uzur. Lah kemudian salat isya waktu napa waktu subuh. Waktu subuh lakin idza asfara kharaja waktul ikhtiyar. Lah waktu subuh menika menawi sampun medal kuning-kuning wonten ing sebelah tansah nginginipun boten medal tapi sampun seberat kuning niku sampun medal waktu ikhtiar. Jadi waktu ikhtiaripun waktu subuh sampun telas. Wayak bal jawaz, kemudian ingkang tasih inggih menika waktu jawaz, waktu olah lakoni salat subuh. Jadi nglakoni salat subuh tasih angsal. Wal afdalu utai kang luwih utama iku ayu sholliya yen to nyolati sapa man awal waktu ing dalem kawitane waktu. Dene sing lebih utama melakukan salat subuh inggih menika di awal waktu. Niku termasuk waktu fadilah. Wa yahsulu lan hasil apa bi ayyastaghila yen to ketungkul sapa man sibuk sapa man awal dukhulihi ing dalem kawitane mlebune waktu bil asbabi kelawan pira-pira sebab katoharatin
auratin kaya sesuci, wa satri auratin lan nutupi aurat, wa adzanin lan adzan, wa iqamatin lan qomat, summa yusalli nuli salat sapa man. Jadi nglakoni salat subuh bisa mendapatkan fadilah, mendapatkan keutamaan melakukan salat subuh bila dia sudah masuk waktu subuh, dia sibuk melakukan sesuci, kemudian menutupi aurat, menunggu azan dan iqamat, kemudian dia melakukan sholat subuh, niku termasuk masih mendapatkan fadilahnya melakukan sholat subuh, termasuk waktu fadilahipun, keutamaanipun sholat subuh. Wa yustasna lan dijabake apa az-zuhru sholat zuhur, fayusannu mongko den sunatake apa al-ibradu ngademake kidik to ngakhirake kidik biya kelawan salat zuhur fi syiddatil harri ing dalam bangete panas, bi baladin ing dalam negara harin kang panas, liman kaduwe wong yang kang liwat kono sapa man ila jami'atin maring jamaah ba'idatin kang adoh. Kemudian saupamane waktunipun salat zuhur niku panas banget, enten sing badhe jamaah teng masjid panggonane adoh sehingga mlaku antaren griyane tekan masjid niku teng dalan kepanasan, mangap-mangap panas. Lah niki angsal anggenipun salat zuhur dipun akhiraken menawi kepanasane sampun ical, sampun adem. Walaisa lan ora ana iku fi tariqihi tetep ing dalem dalane man apa kinnun iyup-iyup yudhillu kang iyup-iyupi apa kinnun hu ing man, bayu akhiru mongko ngakhirake sapa man ing salat zuhur hatta yasira sehingga dadi lil haitani kedhi pager apa dhillun iyup-iyup yudhillu kang iyup-iyupi apa dhillun hu ing man. Fa in fukida mongko lamun den sepekake apa syartun syarat siji min dzalika saking mengkono-kono, min dzalika saking mengkono-kono syiddatul hari nutiba mongko den sunatake apa tahjilu nggih zuhur agi-agi salat zuhur, walau waqalan lamun tumiba fil waqti ing dalam waktu apa duna rakaatin saandhape sak rakaat, wal baki lan tumiba apa kang keri kharijahu ing dalam jabane waktu, fakulluha mongko utawi sakabehane salat iku qadhaun aran qadha, rakaatun uta tumiba apa sak rakaat, faksaru mongko halil wa akeh, wal baki lan tumiba apa kang keri kharijahu ing dalem jabane waktu, fakulluha mongko utawi sakabehane salat iku adaun salat ada. Kemudian apabila ada permasalahan melakukan sholat saandhape sak rakaat utawa kurang saka rakaat niku waqa'a fil waqti duna rakaatin wal baqi kharijahu, sing sak rakaat niku dadi saumpamane Allahu Akbar niku dereng enten sak rakaat, kemudian selebihnya keluar dari waktunya. Jadi kalau rakaat sing kedua kalih tambah sithik sing rakaat sing pertama niku sampun keluar waktu salat, maka salat rakaat pertama kalian rakaat kedua niki dihitung qadha. Beda kalau sing sak rakaat penuh di waktu salat subuh, kemudian yang satu rakaat di luar waktu subuh niku termasuk salatipun ada. Lah tapi nak sing rakaat awal niki namung separuh tok sing teng waktune salat subuh, tapi sing setengah rakaat pertama kalian sak rakaat kedua niki teng jabane waktu subuh, maka hukum salatnya adalah qadha. Lakin yahrumu, tetapinya haram
ta'annudut takhiri naja ngakhirake salat anil wakti saking waktune hatta yaqa sehingga tumiba apa badhuha sebagene salat kharijal wakti ing dalem jabane waktu. Dadi saumpamane wonten ingkang salat waktunipun dipun dindi engko tak salat engko akhire waktune sing sebagian keluar dari waktunya. Contohnya adalah salat maghrib. Salat maghrib dindi engko lah aku tak mangan sik, engko lah aku tak laren sik. Kemudian 2 rakaat masuk pada waktu maghrib, tapi yang 1 rakaatnya keluar dari waktu maghrib, maka niku hukumipun inggih menika haram dengan alasan ngendi-ngendi sengaja ngakhirake. Waman utawi sapane wong iku jahila bodho sapa man dukhulal waktu ing manjinge waktu, ora arti manjinge waktu. Fakhbara muka aweh khobar hu ing man saka sikatun wong adil amusyahadatin saking dalan ningali wajaba mangko wajib apa kabulu nrimo akhbaru sikatun. Kemudian sapa maneh mboten ngertos iki wis manjing waktu salat apa durung ya. Kemudian ada orang yang sing adil kena dipercaya, ditakoki oh iki wis manjing waktu salat, maka dia wajib percaya. Lah nak sing ditakoki penggane ngapusi tidak bisa dipercaya, maka omongane mboten saged diterima. Jadi mboten kenging ditun. Au ani ijtihadin utawa saking ijtihad fala mongko ora wajib kabuli. Lah saupamanipun tiyang niku saged ijtihad piyambak, saged ngertos piyambak iki wis mancing waktu, oh iki durung mancing waktu, maka dia hukumnya adalah tidak wajib nrimo omongane wong sing adil ngadani iki mancing waktu, iki durung mancing waktu, kalau dia sudah bisa ijtihad sendiri. Walil a'ma mongko iku tetep kedhi wong kang buta awil basiri utawa wong kang bisa ningali al ajizi kang apes anil ijtihadi saking ijtihad taklidu utawi taklite mujtahid lal qadiri ora wong kang kuwasa alaihi ing atase ijtihad. Kemudian bagi orang yang buta utawa wong sing iso ningali tapi tidak bisa ijtihad, maka hukum orang yang seperti itu diperbolehkan anut karo wong sing iso ijtihad. Wa yajuzu lan menang apa i'timadu muadzinin tetanggenan wong kang adzan sikotin kang adil arifin kang ngerti wadikin lan jago mujarribin kang wis den jajar. Fa in faqada mung kalamun kasepen sapa lama wong kang buta awil basiri utawa wong kang ningali mukhbiran ing wong kang aweh khobar ijtihada mongko ijtihad kono sapa al a'ma awil basir biwirdin kelawan wiridan wa nahwihi lan sepadene wiridan. Jadi orang yang mau sholat itu boleh mengikuti wong sing adzan. Wong sing adzan syarate kudu adil. Jadi mboten wong sing tukang adzan kadang kala durung mancing waktune langsung diadzani. Kalau seperti itu bukan termasuk muadzin sika. Wong sing adzan tidak adil. Wong sing adzan selaka susu durung masuk waktu sholat sampun diadzani, niku termasuk boten adil. Arifin terus sing tukang adzan niku ngertos sampun manjing waktu sholat napa dereng, niku kedah ngertos. Utawa mengikuti pitik jago, biasa mun kangge kebiasaan sampun pitik jago niku nak subuh kulino adzan
wis dijajal adzane mesti manjing waktu subuh niku kenging pluruhipun jago dipun tot. Wa in faqada lama awil basir mukhbiran ijtihada biwirdin wa nahwihi. Sapa wi enten wong kang wuta utawa wong kang isa ningali niku golek wong sing aweh khabar wis manjing waktu napa dereng niku mboten enten. Nunggu adzan ya ora ana swara adzan, nunggu pitik jago pluruh ya ora ana pitik jago pluruh. Kemudian orang buta utawa orang sing iso ningali seperti itu yaitu dengan menggunakan pedoman wiridan atau lainnya. Wa in amkana hale senajan ngongangake huma ing akmalan al-basir apa yakinu keyakinan bisabri kelawan sabar. Wa inta hayyara mengkalawan bingung sapa amma awil basir sabara mengko sabar kono sapa amma awil basir hatta yadunna sehingga nyono sapa amma awil basir fa insyaallah ya mengkalawan salat sapa amma awil basir bila ijtihadin kelawan tanpa ijtihad ada mengko baleni kono sapa al basir lan al a'ma wa in asaba senajan ngenani bener sapa al a'ma awil basir. Kemudian apabila ada permasalahan orang buta utawa wong sing iso ningali niku salat tanpa menggunakan ijtihad. Nunggu adzan ya ora adzan, nunggu apa-apa mboten enten. Kemudian dia langsung salat ngoten mawon tanpa melakukan ijtihad, maka salatnya adalah baleni malih, iadah malih. Senajan piyambakipun salatipun bener wonten ing waktune tapi dia tidak melakukan ijtihad. Wa imma lan lamun wis kliwat min awalil waktu saking awale waktu apa ma barang yumkinu kang kongang fi ing dalem apa salatu salat fajunna mongko edan sapa man al hadat utawa had sapa man wajaba mongko wajib apa al qada'u qada'. Kemudian apabila di awal waktu di piyambakipun bisa melakukan sholat tapi piyambakipun ditindih ternyata saupamanipun sholat zuhur waktu sholat zuhur sampun masuk andaikan orang tersebut langsung melakukan sholat zuhur niku saged maka dia bila belum sholat maka hukum sholatipun inggih menika qada. Contohipun inggih menika edanipun sapa waktu zuhur edanipun jam 2 maka piyambakipun menawi sampun waras salat zuhuripun kedah diijoli malih menawi haidipun jam 2 waktu zuhur maka sebelumnya jam 2 niku damel nglakoni salat zuhur saged mandang hate tanggal jam 2 maka kalau wis mampet hate maka sholat zuhurnya wajib di qada. Wa mata fatat lan kapan-kapan pot apa al maktubatu sholat kang den fardhuake oleh pot bi udhrin sebab udhur nudiba mongko den sunatake apa al fauru nuli-nuli fil qada'i ing dalam ngadoni sholat. Kemudian apabila ada sholat fardu brojol waktune muntek entake mergo ana udzur pote niku mergo enten udzur maka dia disunatkan untuk ndang-ndang nglakoni sholat qadha. Lah saupamanipun sholat zuhur dereng dilakoni sudah masuk waktu asar niku ingkang dipun lakoni riyen ngasare napa zuhuripun ingkang dipun sunataken nglampahi riyen inggih menika salat zuhuripun qadhaipun riyen urut zuhuripun nembe salat asaripun niku ingkang dipun sunataken. Sapa meneh zuhur dereng brojol wektune ngasar brojol wektune maghrib brojol wektune kemudian waktu isya niku sing dilakoni rumiyin qadha riyen urut zuhur riyen qadha zuhur kemudian qadha ngasar
qadha maghrib nembe salat ngisaipun ingkang ada. Jadi urut. Wa yundabu lan den sunatake. Wa in fatat lamun pot biwairi udrin kelawan tanpa ana udzur wajaba mongko wajib apa al fauru nuli-nuli. Dados saupamanipun salat zuhur ngantek brojol tapi mboten enten udzur. Brojole mboten wonten alasan, mboten wonten udzur, maka dia wajib ndang-ndang nyagerake ngodoni salat. Wasaumu utawi poso iku kasolati kaya dene salat. Wa yahrumulan haram apa tarahihi ngendi-ngendi qadha li ramadhana tumeka maring Ramadan al-qabiri kang ngarep. Jadi sapa mari puasa niku kados dene salat. Kados dene salat inggih menika sapa enten poso wulan Ramadan ngeten iki enten sedinten bolong boten poso. Lah kemudian pun Syawal nglakoni puasanipun ngodonipun poso dipun endi-endi. Di endi-endi ngantek masuk Ramadan depan niku hukumipun haram. Haramipun mergo ngendi sampai tekan Ramadan ngarep yang akan datang. Wa yundabu lan den sunatake apa tertibul fawaiti ngurutake pira-pira salat kang pot wa taqdimu halan dinginake fawaid al hadirati ngerakake ing atase salat kang hadir illa yaksha angin yen tawati sapa man fawatal hadirati ing pote salat kang hadir fayajibu mengko wajib apa taqdimuha dinginake al hadirah. Jadi sapa mari qadha salat maghrib niku ndang-ndang dilakoni wektu ing salat isya. Lah sapa mari salat isyae niki wektune longgar niku wajib dinginake salat qadhaipun salat maghrib. Lah nek sapa mari wektune salat isya niku sampun mepet salajeng telas, maka dia wajib mendahulukan salat isyaipun ngakhirake salat qadhaipun. Wa in syara'a lamun tumabang sapa man fi faitatin ing dalam salat kang pot dzanan hale kang nyono saatal waqti ing jembare wektu fabana mengko pertela apa dhaiku rupake waktu wajaba mengko wajib apa qatuha megot salat wa fi'lul hadirati lan agawe salat kang hadir. Saupamipun salat zuhur di situ dikira waktu zuhur ijen dawa dia melakukan salat qadha dulu kemudian mengakhirkan salat zuhuripun, tapi ternyata salat qadhaipun lebih pertengahan ternyata waktune zuhur ajeng tak, maka salat qadhaipun dipun pegot dipun dek dilarani keluar dari salat qadha kemudian dang-dang wajib melakukan salat zuhuripun keranten waktu zuhuripun ajeng telas. Waktu melakukan qadha nyono diperkirakan waktune jedawa tapi ternyata rupak waktune, maka salat qadhaipun dipun batalaken kemudian melakukan salat adaipun salat zuhur. Waman utahi sapane wong iku alaihi iku tetep ing atase man faitatun utahi salat kang pot fawajada mengkenemu sapa man jamaatan ing jamaatal hadirati ing jamaah salat kang hadir qaimatan ingkang jumenengi nudiba kang mongko den sunatake apa dakdimul faitati dinginake salat kang pot mung faridan halin dewi dzummal hadirati nuli salat kang hadir. Jadi sapa meneh wonten tiyang nglampahi salat pot nglakoni salat qadha kemudian piyambakipun nemu jamaah salat adat
Maka orang yang seperti itu disunatake nglakoni salat ingkang pot terlebih dahulu, dinginake salat qadhaipun kanthi salat ijen, kemudian baru melakukan salat adaipun. Waman utawi sapane wong iku nasya lali sapa man salatan ing salat fa aksara mungko halil wa akeh minal khamsi kang saking salat 5 waktu walam ya'rif lan ora ngerti sapa man ainaha ing kahanane salat lazima mengko wajib hu ing man apa al khamsu salat 5 waktu hale qadha wayan milaniat sapa man bikul liwahidatin kelawan saben-saben suci alfa itata ing salat kang pot. Kemudian sapa ada orang lupa salat 1 atau salat 2 atau lebih banyak salat, aku mau wis salat zuhur baru ya lali, ngasar wis baru ya lali, kemudian maghrib wis salat apa urung, kemudian dia orang yang seperti itu hukumnya adalah wajib mengkodok semuanya. Zuhuri sing lali mungkin dikodok, sing asare lali nggih dikodok, maghrib lali nggih dikodok semuanya. Wallahu a'lam bishawab.